Mohon izin Pak D nyanyi Campur Sari dulu bersama Cerah Koto. Halo, halo, halo. Buat panitia semuanya. Keperanan jroning atiku nalikane sepisan ketemu dasar wanita sulistyo wicaksono lan lebdo ing karya keperanan sora awamu nyoto lantip wasi sing dicoro miroko tos liramu kenyokan sulisnya droning batin tuwo rasa tresno kang sayang rembaka rino kelawan bengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak anti-anti yuk so. Nah anggrene Pak tentara rawuh kaget saka sorating netramu yen rasela sajroning batinmu ra luput panggraitaku ana tresno sajroning batinmu mengaturkan selamat siang juga selamat datang unjuk Pak Lek saya yang dari Cilanda. Matur nuwun untuk doa restunya kehadirannya. Keperanan jroning atiku kenali kami sepisan ketemu dasar wanita sulistyo wicaksono nyoto lantip wasising bicara wiraga sarta wirama nyoto sliramu kenyokan sulistyo saya tambah semangat batin tuwo rasa tresno kang sayang rembaka
banteng siramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi yuk sip rumang saku ke apa-apa anggar pertama gitu grogi nyaa saka soroting netramu yen rasilah sadroning batinmu ra luput panggraitakku ana tresno sajroning batinku Jom Mbah mantan sugeng siang ngantuk rum salaman aku dipun kecangkan legaipun nalika ing wayah sore kawan-kawan mong katon esme among tansah ngawe-awe angalindo mong ngaton piwai seliramu wis ora ono duk wong ngayu tekon ninggal lungo mbok eling biyen prasetyo sinak senan ilining kali oyo saben saben aku nunggu mengarep kamu kumrici ing banyu kali anak bayi kekasing hati neng pinggiring kali uyo jopo ngayu awakku ndedonga muka muka enggal bali tak neng pinggiring kali kasih ngambali atur kunjung bapak ibu keluarga ageng Tangerang ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken ageng panuwun donga pangestunipun saha karawan bapak ibu yang mengetahuanmu
nyinteng wong manane. Aku ngenteni tekamu marang meko ingan kosok nimas suntak kok. Tunjuk bapak ibu, janji-janji aku eling wong mahane. Sumedhot rasane ati. Tunjuk pak Abel, lintang-lintang ngiwi-iwi nimas tresnaku sundul wiyati. Kek semono janjimu di seksendi. Meko karantiko kairing rasa tresno asik. Yeah. Ripun bar niki bapa nggih Mbah Joko Suworo. Mbah mantan kepala desa mangke bar niki bawa kagem pengantenipun. Oke, wah. Yen ngetawang ono lintang wong manis rungokno tangising ngati pinarung swarane ratri nimas ngenteni bulan dadari.